Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd, para rawuh, para jamaah sedaya kemawon. Tansah kawula hormati. Dalu niki kula badhe nglajengaken taksi pembahasan tentang salat. Malam Rebo ingkang dua minggu kepengker sampun bahas syarate salat. Seniki kantun rukune salat, batale salat, sunah makruhe salat, sunahe salat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa arkanuha anapun utawi pira-pira rukune salat iku fasa pengatasaro 17. Ahaduha utawi kaping sepisan, kaping pertamane 17 iku an-niyatu niat. Wajibu iku wajib fiha ing dalam niat, kosdun utawi nejo fi naflin mutlaken ing dalam kesunahan kang. Wa ma'a ta'yinin lan nakyinaken fi waqtin ing dalam waktu salat kang kadhe waktu au sababin utawa sebab. Wa ma niyatin lan serta niat faridotin keferduan fi fardhi ing dalam fardhu. Niki rukune salat sing pertama niku niat. Niat niku ngujak, ngujak utawa nejo. Nah, tempatnya niatnya sholat niku barengi takbiratul ihram. Terus nyebut usolli. Terus ketika sholatnya fardu gitu sebutna fardunya. Ketika sholatnya sunnah gitu sebutna sunnahnya. Usolli fardu. Terus waktunya juga disebut. Waktunya bagi sholat yang ada waktunya seperti zuhur, asar, maghrib, isya. Atau sholat yang duweni sebab juga disebut. Terus tiga intinya. Usolli fardul maghribi. Misalnya ini sing wajib telu. Usolli fardul isya'i. Intinya ya, wajibnya ini ku telu. Next sing. Misalnya sholat duweni sebab, sholat sunnah. Khusuf nih utawa nama sholat sunnah gerhana usoli sunnatal khusuf atau ini kok nengah kok Indonesia nggak pengen kedulatan bahasa Arab dengan kangelan nih niat sholat ingsun apa bahasa Jawa nih siapa untuk tiang iya niat sholat maghrib atau ini kok waktunya disebut nih niat sholat maghrib, niat sholat fardu maghrib, niat sholat fardu isya, niat sholat fardu subuh. Nek sunnah berarti niat sholat sunnah tahajud, niat sholat sunnah ya rawatib utawa sholat sunnah apa taraweh. Maksudnya usolli niat ingsunnya disebut terus jeneng sholatnya, hukumnya sholat sunnah utawa wajibin ikut, terus waktunya. Terus niat sholat maghrib. Niat sholat fardu maghrib. Langsung terus kembali. Terus keras dulu ini lah ya. Niat sholat fardu maghrib. Telun. Niat sholat fardu isya. Niat sholat fardu subuh, niat sholat, fardu maghrib, zuhur, asar. Sing wajib niku.
Terus jumlah rokangate arbang rokangatin niku mboten wajib sunah. Mustaqbilal kiblati niku juga sunah. Lillahi ta'ala niku juga sunah. Sing wajib niku telu. Terus niki saniha kaping telu kapindone 17 iku takbiratul ihram. Takbiratul ihram, takbir sing pertama kali Allahu Akbar. Makrunatan hale barengi biniati kelawan niat. Terus lisane ngucap Allahu Akbar, atine barengi niat. Angel ora ya, bayang. Mboten nggih, keprak wae kok gampang nggih. Tutuke ngucap Allahu Akbar, atine niat gitu sing wau niku. Iya. Niat salat fardu maghrib, niat salat fardu isya dan seterusnya niku. Saliha nomor 317 iku al-qiyamu lil qadiri. Al-qiyamu ngadeg lil qadiri kadhe pak qadir wong kang mampu. Ngalehi ing atase ngadeg sing saged teksi ngadeg ngadeg awake nggih teksi ngadeg berarti ngadeg mboten saged ngadeg nggih lenggah mboten saged lenggah nggih kedengan apa miring mboten saged miring ngatang mboten saged kados isyarat mboten saged isyarat di salati urutane kados niku Bukan sakit itu sakit apa? Nggih, maksudnya artis yang berikut itu taksi mending dia lho daripada sing teng daerah mereka nggih sing S Dean. Ngadeg bagi yang sing taksi dregang, taksi sehat ngadeg. Sing pun mboten sakit ngadeg lenggah. Meskipun taksi dregang tapi teng pesawat gitu tetap lenggah salate. Ngadeg demekan. Utawa sholat teng kendaraan yang lenggah. Gini ku nginget nak kendaraan eh kiblatnya niku teng niat madhep kiblat itu niku. Kendaraannya madhep ngetan ya madhep ngetan kendaraannya madhep orang kudu nginget nak korupsi. Niat ngati deh kan madhep kiblat. Nanggi madhep kiblat. Tapi anggar kapal ta wonten musolane nggih. Kapal ta wonten musolane, bis sing wonten musolane. Ari pesawat. Pesawat mau kudu ngking. Ya mboten. Nggih menyesuaikan pesawat saya lagi madhep pundi lah. Pani pirang menit dong sapa terus ki. Eh, teng eh di pakat sini kae. Mari mekam pira 12 jam nggih pakat sini. Eh, 12 jam. Kan dene Jakarta pani pirang menit. Jakarta sih pin 30 menit apa 45 nggih. Tapi anggar mari mekam niku 12 jam dirasa. Apa 14 malah. Oh iya, banter sih ya. Ngadeg bagi yang mampu. Robinguha utawi nomor 417 iki Qiraatul Fatihah maca Fatihah. Iki maksudnya ngrapal nggih. Cara wong Jawa kan maca wonten bukune terus niki kan. Cara nanggi ngapal na Fatihah harusnya mungkin. Tapi anggar teng Mekah niku ndeleng
sing teng TV niku wonten sing karo kados iki matang iki. Joko niku kula mboten paham sing niku. Nah, sini aku lo mboten paham, sini aku lo mboten paham. Mungkin memaknai kiroah niku maca kados niki ndean atawa duka kula mboten paham. Khamisuha utawi nomor 517 iku arku'u ruku. Sadisuha nomor 617 iku tumaknina fihi tumaknina ing dalem ruku. Sabinguha nomor 717 iku iktidalu iktidal. Saminuha nomor 8 ne tumaknina fihi tumaknina ing dalem iktidal. Terus tasinguha nomor 9 niku asujudu sujud marataini ambal rido. Nasiruha nomor 10 iku tumaknina tu fihi tumaknina ing dalem sujud kalih. Al-Hadi Asyara nomor 11 iku al-julusu lungguh baina sajdata ini antarane dua sujud. Sujud pertama rukun, terus lenggae rukun, sujud malih. Terus Sani Asyara nomor 11 tumaknina tu tumaknina fi ing dalem sujud. Asalitha asyara nomor 13 tasahudul akhir tasahud akhir. Arabi asyara nomor 14 iku al-kungudu fihi lenggah ing dalem tasahud akhir. Khomisa asyara nomor 15 as-salatu maca sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalam tasahud akhir. Asadisa asara nomor 16 atas limatul ula salam sing pertama. Salam sing pertama. Salam etok yang ucap assalamualaikum jelinguke niku sunnah. Terus salam sing kedua juga sunnah. Terus ngucap salame niku sing wajib. Sabya asara nomor 17 atartibu pak tartib. Ngene kula wonten wong suci yang jenenge tartib. Dilala, tapi seniki mun nilar ya. Wa tartib kula ngundange wa tartib. Wong niku mriki wonten nggih. Khotib nggih wonten nggih. Niku rukun salat kados niku nggih. Mun apal nggih napa kula baleni malih nggih. Pertama niat barengi takbiratul ihram. Terus maca Fatihah. Terus berdiri. Niat barengi takbiratul ihram terus ngadeg maca Fatihah, ruku, terus neme tumaknina, sujud, itidal tumaknina, sujud tumaknina, terus lenggah tumaknina, terus nopo tasahud akhir, terus lenggah tasahud akhir, kemudian maca solawat, kemudian salam, terus yang nomor itulah saya tertib urut. Niku rukun solat, niku sing wajib. Tasahud awal, tahiyat awal, niku sunnah. Tahiyat awal niku sunnah, tapi tahiyat akhirnya niku wajib. Untuk tahiyat akhir teng mriki sing wajib niku maca selawate. Tapi teng Safinah niku maca doa tahiyate nggih. Niki mboten benten iki.
niki mboten wonten donga tahiyat lho teng mriki. Nek teng Safinah niku kan donga tahiyate juga rukun. Teng mriki sing rukun maca selawate. Nggih mboten usah bingung. Nah nggih. Nggih, at-tahiyatul mubarakatuh shalawat nggih. Nggih. Donga tahiyat teng mriki mboten disebut donga tahiyate, sing disebut shalawate tok kados niku. Ya nyuwun sewu menawi mboten tahiyat awal eta. Tahiyat awal itu kan kategori sunah. Heeh. Sama kayak kerja di bidang ini mboten niku. Nggih. Terus sunah niku mungkin wonten kalih mungkin teng mriki wonten apa nggih. Nah niki mungkin wonten kalih sunah niku ada dua, ada sunah yang sujud sahwi, wonten sing sunah mboten sujud sahwi. Nah niki wa amma sunanuha anapun utawi pira-pira sunahane salat fakathiratun iku kata minha setengah saking kesunahan iku ma hiya khariju iku ma barang hiya yoma khariju salati kang berkaitan kali salat wa huwa utawi hal-hal yang berkaitan dengan salat niku al adzanu adzan iqomat terus salat sunah rawatib niku juga sunah terus niki niki rokangate qoblah subuh rokangate 2 rakaat sebelum subuh 2 rakaat sebelum duhur niku salat rawatib nih salat-salat sunah sing berkaitan kali kesunahane salat salat fardu maksudnya witir termasuk witir. Terus lagi, nanti. Wa minas sunani, lan setengah saking berapa kusunahane sholat. Iku ma barang huwa yoma matlubun. Ang numri fi sholat yang dalam sholat wa huwa utawi kusunahane sholat. Iku kismani diterang, dipecah jadi beda sekali. Di sini ku abngadun wa hayatun. Yang dinamakan sholat sunnah abnad kali sunnah hayat abad kali hayah kita bawa hayat. Nah sunnah abnad niku sing tasahud awal kunguduhu lenggaya tasahud awal sholatu ala nabi maca sholawat tasahud awal wal kunutulan kunut wal qiyamu ngadeg ketika kunut niku juga tasahud sunah abngat niki sunah abngat sing kedah digantos kali ketika kelalen ketika lupa ketriwal digantos kali sujud sahwi niku tasahud awal lenggae tasahud awal terus maca selawate ketika tasahud awal terus maca sholawat maca sholawat ngala Ali maksudnya sholawat kan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ngala alihi nah ini kelalen mboten ngucap ngala alihi ing dalam tasahud akhir niku juga sujud sahwi tanggung mawon nih sujud sahwi kan sederenge salam. Terus nomor gangsalnya kunut. Terus nomor ngadeg ketika kunut. Terus maca solawat ketika kunut. Nah niku juga kunut. Teng kunut itu pasang tiga. Ngadege. Ya maca kunute. Ya maca solawate. Tapi sesudah ini cukup. Cukup terpisah gitu. Global ini sunah abngat sing kedah digantos oleh sujud sahwi tasahud awal lenggae tasahud awal terus maca solawat ketika tasahud awal terus maca wangala alihi di dalam tasahud akhir
kan tasawuf awal cuma Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tok mboten wa ala alihi mangke teng tasawuf akhir. Kelalen maca sholawat teng tasawuf awal, terus kelalen maca wa ala alihi teng tasawuf akhir. Terus kunut, terus ngadege kunut, terus maca sholawat teh ketika kunut. Maca sholawat wa ala alihi wa sahbihi ketika kunut. Niku bener pitu. Idza turika rikalane den tinggal minha setengah saking sunah abngat apa saeun siwici-wici jubiro mongko den tambeli bisujud sahwi kelawan sujud sahwi. Jangan sujud sahwi tak sik putar, Bang. Subha eh. Subhanallah di layanamu wa layasu. Subhanallah di maksudnya Allah layanamu kang ora sare walayazhulan boten kelalen. Subhanallah di layanamu walayazhu. Dongane sujud sahwi. Niku wonten riwayat nggih dados Kanjeng Nabi niku sing soan apa? Salat duhur kan kawan rokangat tembe rokangat piye make salam terus iku. Terus wonten sahabat sing komplain Kanjeng Nabi mung anu niku apa ngadeg terus langsung sujud sahwi terus niku. Terus sujud sahwi ini di luar sholat sih, ini gue bisa gitu terus nih. Kayak kata jenengan sujud syukur nih, kan anu izik-izik Allahu Akbar langsung sujud terus nih. Allahu Akbar langsung sujud, makanya jenengan sujud sahwi, ini gue bisa gitu terus nih. Terus sujudnya di luar rangkaian sholat, sholatnya wis rampung maksudnya, un salam. Niku saged wasaniyatu utawi kesunahan sing bagian kedua iku kasiratun akeh minha setengah saking kesunahan kang akeh niku rafmul yadaini fi arba'ati mawadinga ngangkat tangan ing dalem papat pira-pira panggonan bahwa maksudnya ketika Allahu Akbar kan itu ya. Apa sih? Apa samping Allahu liman hamidah ngangkat tangannya niku nggih sunah. Terus Allahu Akbar. Napa nggih? Nek apa sih ngangkat tangan siapa bae itu dikelalen. Saming Allah liman hamidah bangsane niku lha nggih bangsane niku nggih saming Allah liman hamidah oh nggih bar maca suratan nggih pada sujud kan Allahu Akbar saming Allah liman hamidah Allahu Akbar niku juga sunah. Ihram wajib nggih ngangkat tangane mboten. Sing wajib niku ngucape Allahu Akbar. Ngangkat tangane mboten. Sunah niku. Terus wawa dongul yaminu yamini ngalal sengala simal nyelehake tangan tengen ing atase tangan kiwe. Tengen ning nginggil niku juga sunah. Ing kiwe tengingsor tengen ning dhuwur. Ini nggak ngerti, terputar-putar aku belum betul paham nih. Gue lo ngajinnya mau tenang itu putar-putar, ya aku udah dan paham. Oh muternya sepisan tok daneng ya. Aslinya kan gara-gara nah kata sniku kan
anu mun kadung tengene apa dene tengene sing selena disit terus kiwene keri dadi kan sebalik terus. Mutu sing diputer. Nggih, nggih. Oh nggih, nggih, nggih. Om balik kena ya Allahu Akbar. Nah, terus niku ngapik. Oh iya iya iya. Nggih, nggih, nggih. Tumanina niku mboten-mboten batasan waktu nggih. Batasane niku sekirane cukup nggih maos subhanallah sepisan. Niku njenengan badhe maos cepetan nggih kenging utawa subhanallah niku nggih kenging. Tergantung nggih mboten-mboten batasan waktu tapi sekiranya cukup untuk satu kali membaca subhanallah. Niku termasuk kesunahan gitu niku. Mendinginaken tengen ingatase kiwe. Terus wa dunga ul iftitah. Dunga iftitah. Allahu akbar kabiro walhamdulillahi katsiro. Allahumma bangit baini kenging jane anu sami mawon wonten sami wonten hadise maksudnya anu sami kanten milih jenengan anggere sing pun apale Allahumma bangit baini kenging jane Allah bangit baini wonten perlu ngapal namaning maksudnya sing pun apale Allahu akbar kabiro nggih kepake kabiro mboten usah ngantek tak ngapal namaning anu sami mawon donga iftitah. Terus wa ta'awudzu qabla al-Fatihah, membaca ta'awud sebelum al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin dan seterusnya niku. Membaca ta'awud juga niku sunah. Wa ta'minu ba'daha. Maca amin sakwise rampunge Fatihah niku juga sunah. Terus wa suratu baca takmin. Terus maca suratan sakwise maca amin niku juga sunah. Terus sing wajib niku mung Fatihah tok nggih. Terus maca suratan juga sunah. Jenengan mboten apal suratan liyane apa mung Fatihah tok ya pertama Fatihah bar suratane Fatihah maning nggih kene. Fatihah pindho. Mboten napa-napa. Maca suratane pada Fatihah maling iki kene. Mbok. Utama jenengan lagi kesengsem karo Al-Fatihah maksud saya ngoten niku. Karo latihan walabbo gitu. Walabbo. Niku nggih kenging. Terus wal jahru bil qiraati jahar membaca ketika teng salat maghrib, salat isya, subuh nggih. Niku juga sunah. Wal israru biha fi mahaliha lan maca lirih. Matane lirih ketika salat duhur, asar, niku juga sunah. Terus kebalik malah ketika mboten sing duhur kali asar niku justru ketika matane malah seru, niku dadi makruh. Kecuali Jumat, niku dadi Jumat. Terus takbiratul intikol, takbiratul intikolat, takbir ketika ngadeg bertahiyat awal itu kan wonten ngadeg. Allahu Akbar, niku juga ngangkat tangane sunah. Maca Allahu Akbar juga sunah. Takbir intikol niku nama. Takbir intikol utawa takbir ngadeg.
Jane anu sami nggih kali mung beda istilah sing pertama takbiratul ihram sing rokangat ke kira berarti ketelu nggih. Takbir intikal. Takbir intikal berarti. Jane anu sami jane kan Allahu Akbar ngucap Allahu Akbar lho maksudnya iku sami. Cuman wau teng awal takbiratul ihram sing teng rokangat ketelu niku anggar salat isya takbir intikal. Utawa bahasa Jawa wong Banyumas ing tikol. Nggih. Takbir ngolang-aling. Watasbihatu rukungi wa sujudi lan ngucap subhanallah ketika ruku lan sujud. Oh, maca subhanallah nggih. Subhanallah walhamdulillah. Nah niku subhanarabbiyal a'la wa bihamdi niku sunnah. Dan ketika ruku subhanarabbiyal azimi nggih juga niku sunnah. Dados sing ruku niku ruku niku nggih ruku nggih penggawean ruku kali penggawean sujud. Dongane niku sunah. Sing rukun niku penggaweane. Dongane sunah. Nggih gerake. Nglakonine, nglakon. Nglakonine ruku kli sujud niku sing wajib. Tapi dongane niku sunah. Terus Wa qawlu samingallahu liman hamidah niku juga mengucap samingallahu liman hamidah niku juga sunnah. Teng kitab nopo kulurin ngawal samingallahu liman hamidah niku bisa diwalak-walik lho wonten pinten versi lho. Samingallahu liman hamidah utawa hamidallahu liman samingallah kan niku bisa gitu. Terus napa maling iki man hamidallahu samiallah niku nggih saged. Coba saged diwolak-walik. Wonten tiga versi napa pinten niku teng. Kesupen kula rin kitab napa lah. Nggih sing biasa mawon. Tapi misalnya mong jenengan teng pundi wonten kok man hamidallahu samiallah kados niku nggih mboten usah kaget. Nah nggih. Nggih. Buat nusa bingung. Man hamidallah samingallahu liman hamidah liman hamidallahu hamidallahu liman sami'alah dan ini ulak wali. Menawi telah terjabat. Nggih. Sami'allahu pun sing jamaah nggih apa cukup. Makmumnya maksudnya makmum pun, ini nopo cukup imam pun. Kalau nanti mira jadi imam pun. Gini ku sunah sih, tengok ini wonten keterangan sih. Ini ku sunah nggak imam ya. Nopo every pun sih, ini ku Pak Muhtir every pun ini ku. Makmumnya juga sunah kan gini. Makmumnya juga ketika ngucap ya angsal kesunahan. Malah ngerteng pundi niku sing masjid-masjid ageng kan wonten istilah bilal napa nggih sing badal. Badal nggih sing jamongane saking kathahe jam rin kan mboten ing wonten speaker nggih. Terus imame Allahu Akbar sing teng, nah niku pun mbok mungel. Padahal niku. Tapi kalau di mana amitan niku juga padahal mungkin mungel. Seniki mah nggak speaker padahal. Tapi menawi badhe ngangge niku nggih tetep taksih badhe melestarikan napa istilah ajaran utawa badhe melestarikan sing kados niku badal nggih kenging. Nggih.
misale imame mboten seru. Bajane ora krungu imame anu takbir. Yo ya batal sing kira-kira. Dadi batal tetep kudu wong. Mun dadi batal seneng mburi dhewek. Nggo nyambung. Lah ya nggih batale sing kira-kira krungu imame ngode sampe ngono wali ben hamidat. Iku batal. Terus ucap sami ngono liman hamidan niku nggih. Wa wadul yadene nyilahake tangan loro alal fakhidaini fil julusi. Menyeleh apa ndelah tangan loro ing ngatese pupu. Niku juga ketika tahiyat iki. Niku juga sunnah. Padahal diklaim deh nang kayak ngene. Apa amun dengkring kayak gini. Kenapa kesel sih kayak gini. Maksudnya nyeleh na tangan lah penting ini gue sunah tuh niku. Terus kan ketika dia diklaim di berenang gitu kayak nging terus niku kan. Nangge, maksudnya ketika dilakoni sunah. Nangge. Gue ini gue sunah. Kulo mboten paham sing kados niku. Yapsutul yusra benggang tangan kiri, tangan kiwene driji kiwe dibenggang. Driji tengen ditekem. Niku juga sunah. Jadi ketika di jalan nang pupu kados niki nggih. Sing kiwe dibenggang, sing tengen ditekem. Terus ketika illallah niku ngacung, niku sunah. Terus wayak bidul yumna illal musabbihata. Ngepel tangan tengen nggih. Wal iftirasu fi jamil jalasat lan wa tawarukulan nafil jalsati dalam lengga al-akhir wa taslimatu saniatu maca salam sing kaping pindo itu juga sunnah. Baik salame utawa napa njlinguke niku juga sunnah. Nek sing salam pertama sing wajib assalamualaikum etok selingukan sunah, dongane nggih sunah. Nek sing selingukan kedua, salam kedua niku sunah sedaya. Selingukan sunah, salame sunah, dongane nggih sunah. Nggih. Idza tu rika minha arikalane ninggal. Arikalane den tinggal. Minha setengah saking sunahan apa seun siwiji-wiji la yuj baru ora den ganti bisu sujud sahwi kelawan sujud sahwi. Ketika sunah-sunah sing haiat wau niku ketika ditinggal mboten perlu digantos kali sujud sahwi. Tapi sing wau abngat niku nggih ketah digantos kali sujud sahwi. Wa amma makruhatuha anapun utawi kemakruhane pira-pira kemakruhane salat iku faja'lu yadaihi fil kumaihi nginda taharumihi warukuihi wasujudihi niki kulo gagal paham apa zaman ngaji kulo ngantuk riyin gitu bingung makane niki liwat mawana waltifatu lan jlinguk biwaji kelawan raine wong. Jlinguk niku makruh ya teng mriki nggih. Jlinguk pisan, tapi jlinguk bola-bali nggih batal. Lagi salat teng jejere wong ngedung duit melu jlinguk.
njelinguk sepindah ngene ku makruh. Terus wajahrun banterake suara bimahali sirri ing tempate panggonan kang kudune sir. Nah niku wau duhur kudune macane sir jenengan macane banter di luar hari Jumat nggih. Utawa ngasar kudune lirih jenengan ngucape banter niku juga makruh. Nopo mule kangge speaker iki. Ora mung makruh salate tok tanggane melu makruh. Nyampak ya, are komentar bagus. Wah, disuruhan ringkes wa is raun lan apa niki nyepetake. Kayak apa salat banter apa jenenge nyepetna salat juga makruh niki. Wa nadzurun ila samai ningali langit. Bismillahirrahmanirrahim. Niku nggih makruh. Karena sunah niku kan ningali tempat sujud. Sing dipandeng niku tempat sujud. Tempat njenengan nipakna batuk kira-kira teng mriku lah. Madhep langit niku makruh wa tarmitu basori in khawfal dororon ngeremake mripat ketika khawatir bahaya. Misalnya jenengan salat karo teng pundi teng mriku-mriku kan salat karo ngledakna HP utawa dompet nang ngarepe kan salate karo. Nah ini ketika jenengan terus merem itu kira-kira malah masalahnya mau kue mau karena sing juga tapi nu terus orang perlu kayak gitu kan nggak terus itu makanya kaitannya buatan kan buatan kaifiyah udah tata cara sholat ketika perang kan sholatnya jamanga terus ketika imame barisan ngarep ruku sing barisan nomor loro sing ngadek. No, barisan pertama sujud, barisan keloro ruku, barisan ketelu sing ngadeg. Ya kalau masalahnya makanan perang sih, gitu. Makanan serangan sekarang, makanan musuh. Gitu. Ini bukan wonten tata cara salat dalam perang. Terus bunyi malin niki, wa baskun. Amaman wana wayaminan wabaskun lan idoh. Wah, idoh juga idoh nengarepe utawa maring tengen maring tengen sih maring samping sih kubur ya ya semoga idoh nih gue juga mekru lagi sholat idoh. Wakas furo sin buka sirah mungkin orang kuplukan ya kata sih. Buka siran itu juga makruh. Wasolatun solat bimudafangati hadasin kelawan ngengken hadas. Solat karinahan entut itu juga makruh. Terus wabimakbarotin solat ing kuburan niku juga makruh. Terus teng makom mriko meskipun bersih panggonane suci tapi jenengan sholat teng mriko di angsal tapi makruh. Teng makom makbaroh niku senajan tempatnya bersih suci tapi niku nggih sholat makruh. Engger sini ku makbaroh iki teng kubur. Lah sing kuburan nggih. Di atas nisane iki, di atas nisane iki. Oh, iki kuburan iki kuwi salah iki. Lah niku niku berarti kuburan apa musala niku dadi. Jadi
Nah, ini kan waktu dikhawatirkan atas nyembah niku nggih. Apa mau masuk di almarhum ngono kemutanan iki. Lah nggih. Nggih makruh nggih, teng mriki namung makruh, artine jenengan ketika kepeksa nggih mbok monggo-monggo mawon, tapi ketika wonten pilihan nggih kali nanggi daripada apa nek wonten pilihan nggih ampun salat teng kuburan tapi ketika tidak ada pilihan nggih monggo karena teng mriki mung makruh wayam bagilan den seyan seyogya ayat hula salata ing anjing apa mangkat salat binasatin kelawan terengginas wa faro rikol bin lan ngosong ake ati wa khusuri nan khusu wa tadaburi lan ngangenangan wa tadaburi kiro atin ngangenangan wacane Quran wa idamatin nadhorin lan ngangenake ndeleng mahala sujudihi ing panggonane sujud kata ini. Wallahu a'lam bishawab saking kula sekap menen riyin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.